Aduh kelinciku mangka iku dadi kateris nanganku ngalor ngidul ngalor ngidul tepung kelang mongke Mas, ndak manten kok cuantik. Boleh ya iya kaya. Jan. Saipa bungah rasaku yen mulih bakal tak pondo Ngopengi kuno seterusé
Ayu? Kula Mas Atem 100. Bapile Pak Haji mangke ngersaken lakon jenengan dawuh Nggih, Bapak, Napa monggo. lakonipun langgam, napa dangdut, napa campursari, napa hadroh insyaallah nggih. Estu jenengan matur lho nggih, Mbak E. Pokoke mangke jenengan nggih matur mbok pilih ngersaken lakon biasanya jenengan remen napa, Bu? Mas Atem. Nggih kula. Mbak calon manten. Iya. Iya toh? Terus ngopo, Mas? Eh. Terus maksudnya nyapa? Kembar ki lho. Ya Allah bocah. Dalam? Oh, nggih. Piye, Mas? Heeh, ora maksudnya ki tak sunke mbae nak ngersake lagu. Oh alah, enjing. Oh, ngoten. Iya, Mbah Huti. Mbak Huti. Mbak cantik banget rekod ya. Jan. Oh, Pripun terlena. Mbak Huti? Heeh. Masih terngiang di Iya. telinga. Ini Mbah Huti. Oh, nggih. Mangke diaturke siap, Bang. Siap. Pokoknya Lagune diaturke. aku jan seneng. Lagu ki ndemenake tenan lho, Mas. Mulane to. Pokoke nderek memuji-mugi sedaya adicanipun lancar nggih. Nggih. Pokoke besok lancar nggih. Amin. Sesuk awakmu rene apa ora? Oh, besok masih. Berarti resepsinya Oh besok. iya, resepsinya besok. Tapi aku enggak mrene lho. Lah yo kene. Yura nyapa ya. Aku yo ora rene. Lah ngopo? Aku ora dijak. Nggih diaturke dirampungke ayo. Nggih, Mas. Lajebu